Ayo gentiran Mbak Tatin, ayo Mbak. Oh Mbak Tatin, wah jan. Ana pamundutan pirang-pirang ki nek ora diuyak. Nggih, diparingi mawon. Nggih. Niki Sedaya nunggu-nunggu. ingkang nyuwun lagun dipun aturaken. Nggih, niki. Niki Mbak sinten? Mbak Tatin. Oh, sing dikirimi salam karo tanggaku. Oh iya. Mau kaya nggih, Blek. Halo Kang Bawor. Aparem nderaken Pak Seno Nugroho. Iya, Iya. kirim salam karo Mbak Tati. Mbak Tatin. Iya. Pripun salame napa? Ya salam tok lah. Salam kangen katanya. Suarane Oh, lanang apa wedok? lanang. Bagus apa ora? Wis tua. 80 tahun. Epo banget takon bagus barang nom barang. Lah nek bagus ya salame kembali, nek ora ya rasa. Angger tua ora kembali. Ora. Oh, salame nom. Wong nom Ya kembali. kembali. Jangan brose. Ngapa brose ngapa? Dari Apik. apa brose maksudnya keprimen? Kiye Mbak Tatin brose apik kiye? Iya. Kepengin brose kiye? Ya, ora maksud- Larang, usah ngemeki. Ora Ora sampe lu ngemek. Lah wong kowe ngemak kok ora ngemak. Ya ora kena, wong ujungmu Kelambi krime ya, ya Mbak iya. Tatin. Nggih, brose buciblek nggih. Sae. Karo brose gede brose ya. Iya. Ya. Iya. Lah nggih ta? Sak omong-omong sedilo kok nyocok ning ati lho. Lah ora nak ya nek wonge cilik ira ya brose cilik wae lho brose Oh, ngono nonggo gede. nembang apa wis ngono. Lah lho. Ora kena mutung. Nek wis tuwa wis cendik. Piye Dik? Aa, Sopo sing nakali kowe? Mbak Tatin nakal aa. Oh, kurang ajar. Aa toh? Iya kayak orang gelem samar Lah iya. aku nek dhek nyeluk aku ora aa. Nggih. Aku ora nyeluk dhek Yuk aa, pada Iya, Kaya mesake ora. ora kena nesuan. ora nyong anu karo Mbak Tatin guys sedulur. Ya jadi kaya bocah kembar. Sedulur apa? Sedulur saka sapa? Ora. Jare sedulur. Ora sopo. Ora beda, kono cilik aku gede kok Ya ngono sedulur. lah, gede ya iya gede. Ayo, jajan. Boros tapi boros. Kok boros? Ya jenengan boros, ngernya kan cilik. Cilik ki ngapa nek? Lho ya cilik? ora boros. Tanjakane kuat ngirit bensine. Heeh. Lah terus Jenengan aku? tak tanjakane ora kuat bensine boros. Ya ora ning kan tonjo nek gede. terus Tonjone. angger nang bahan, Mbak. Sampean gawe klambi pirang meter bahane? Nek buat kebaya ya 2 2 meter. Angger ciblek cukup 1/4 meter. Ora usah. Lah apa? Cukup tisu be cimit. Men kaya tembelak. Dicempal kayak gitu. Sok Iya, aku nesu wae to Mbak Ciblek. Nyong nasi marakna kesu bener kiye miki perkara kiye. Emosi banget ora bisa. tak andani to Budin, jenengan tak pun Buda Lah sapa to, Mbak? Cuk, Encis, encis, encis. Gini loh, Ces. Iya gimana, say? Kamu kan udah kecil. Iya gimana, guys? Sik, kok omonganmu kok kudune mau nyedak karo bocah iki gini. Kamu kan udah besar kok kamu nih, kamu kan udah kecil. Apa miki ngomong kayak gue? Ora krungu sampean. Ya, Oh, maksudnya nek wis wong cilik iki ora usah nesonan ngono lho, ben kok ndak tambah cilik kok lah dadi. nyong ora nesuran keprimun nyana ngger ngomong sepisan tapi nang kuping gatel. Lah kok iso? Lho ya iso, wong ngomong ora bener, bener. Lah aku ngomong ke brose iki lho kok Lah gegede. ya gede lan ora nyong tuku dewek iki. Kok ndak kusil. Gede ya sing tuku nyong, Iya. cilik ya sing bayar nyong. Nyong ora melu ngana ora nyong. Mbok tuku Ora melu Mbak Ayu ora nyong ora utang mari Mbak Ayu ora. Modar. ono lakban ora Ora nang mbok susah ditutup wae kuwi. Tutupi wae kuwi. Tak Ora susah nesu-nesu senene pek tuman iki. kok nek dadi jenglot piye lho? Nesu-nesu wae wis Ya ora. cilik. Lho, apa ndarani akik apa kae? Lah, Dadi apa miki? jenglot. Cenglot. Nggih. Ngerti jenglot? Apa sih? Kayu Sing sing gembok. Hah? Kate jenggot. Apa sih? Kayu sing membatu ke bacane kaya gue. Kowe anggar mendidih men batu malah dadi patung, malah ndarani kaya gue. Oh nyong kaya jeng. Tambah nesu mati. Ramen wis ngono. Ora Bisa apa-apa. nembang. Lah ngopo akan bayari po? Ya ora to. Ya wis. Ora bayar sing bayar kenapa aku Winarto? Ora susah bandek. Aku ora bayar opo piye to? Lah sajamu kok muka temen sih? Ora lho ngapa lho? Loh, aku karo mbekmu ki mbek aku to. Lah mbek ngomong apa piye? kowe? Aku karo mbekmu mbek
ambekan. Rasa basa Jawa, basa Banyumas wae Mbak Mbek. Lah iki rekane arep basa Yojo. Kula geranu mriki gena seneng banget anger ngomongnya cara wetan niku sae banget. Lah iya ta? Lah iya. Lah piye? Aku ya nang kene tok ya mangan, aku njaluk karo panitia. Yo tu panitia. Tia kok yo Tio. Panitia. Nek ayo. Oh tetep panitia. Panitia, Yo. ora panitia. Yo mongo, nembang. Ya. Nembang napa? Ana caping gunung karo sesi deman. Ya. Diaturke sing apa? Napa nggih? Nggih monggo sakersane. Napa niki sesi deman apa caping gunung, Pak? Bu. Nun, Caping gunung. caping gunung. Nggih. Caping gunung jengleng beciblek sing jengleng nggih. Jengleng. Ciblek sing jengleng. Nang apa orang bayar pada bayar perintah? Lan jenengan nyalakan kula ta mau kon nembang saiki jenengan tak kon aku kon jengleng. Oh, ya wis. Bisa jengleng ora? Ya wis sitok. Loh, Siji kok sitak. Ya, joget genjleng. Black. Ya wis kono nembang nyong genjleng. Ya. Jajal tak ndelok kaya ngapa nek. Ma, aku mau didelok. Lah, Kepengin didemok. Alah, nek ditemok kok piye bayar ora? Jangan demok aku. Ora perkara le mbayar, demok semono iki kangelan le goleki. Lah bisane kok kangelan. Lah ya kau cilik banget semono kok. Ngerti ya dalam. gampang Mbak Limbuk. Mau kan Ciblek ngomong angger demok Cibleke karo tisu bae ditempel wis keton. Iya. Ya tembelak. Lah iya dah. Ayo, Iya. Ayo batin. Nggih. kowe joget. Ya kari kok bareng joget. Nyong Oh tak napa deleng bayaran aku. tok sih tutuk. Saron. Iki do omong apa to kaya kumur-kumur. Ayo, yo ora to. Mbok aja kedhik wae piye to. Ya ora kedik iki lho. Ciri khas sinden ki kaya kowe. Iya. Ya. Sar. Apa sih Kok? sih? Kok jenengan cok sar-sar apa piye kok sar-sar? Yo aku kan Iki jane ora jumbuh karo wujute. Monggo nek Lah, semene iki paling ora mak crit Crit. ngono to. Kok Lah ya ora lah apa peda cilik terus cerit Mas. Ya cilik kayak Soryanu biasa. Kula niku jenenge niku Ciblek nggih. Nggih. Kula duwe komunitas. Napa? Apa? KCSS. Apa niki? Apa? Komunitas Ciblek Sorcerer. Oh, Wis. Sar. Kados jenengan kan duwe komunitas nggih. Nggih. P napa nggih? PWKS. Nek PWKS. sampean K KCSS. Komunitas Ciblek Sorcerer. Wih. Ciblek ya nama anane. Loh ya ada dong. Anak tegese Bisa apa? CIBLEK. Cene, Cerdas, ine, istimewa, bene, bermanfaat, L-nya. loyalitas, elegan, Waduh. Elegan. Kane. Kane. kurang bayaran nih. Kurang. Allah Allah. Ora kurang. Tuli rumangsamu Ciblek kana tegese Apa? Ci gue kena cilik, Blek gue ireng cilik. Iya lho. Ya kaya dele. Lah Hanya kayak kedele. Iya. Lu cari bawor apa sih Jan? Bawor ki artinya apa sih? Loh, Bawor. Bak itu bagus. Terus Wor itu adalah wong. Wong sing bagus ya. apa? Bawor bagi batang. Wor kue kirik li batang kirik. Iya ya. Nyong batang kirik memambu kowe ya. Lah bukan rani nyoko sekrenteng Lah kira-kira. ngene sing jene jeneng sana tegese dewek-dewek. Mesake lah. Lah ya kok kaya dari batang. Menungso dianggap batang kirek. Iya. Ayo, mangga. Yo nembang, yo caping gunung, cenggleng. Saben bengi nyawa Awas. Ayo lagi 1, 2, 3 ya belum Kene ngor. Ya Allah.
Nyong kaget temenan Mas. Get-geti ya, Blek. Ajar iki nyong lagi nyidam Mas. Waduh. Ngidam, hamil. Hamil aku 2 tahun Mas. Hamil kok orang tahan ki. Busuk keket. Mulane kowe iki dikenana karo mas-mas Yaga. Angger Mbak Tati nembang kowe joget digenana ditabuhi men genah. Kenana lah Mas. Ya. Angger nyong nembang nang joget jengleng sing bener pas karo nyong bareng ya. Bareng ya Mas. Bareng ayo. Mangga. Bareng ya. Yen memajang Arep apa, Blek? Oh, Oh, sumuk. sumuk. Mbok arep nantang Yagane. mangkaro jana kuning ayo yuk Loh, kayak mumbul malah arek ngopo lho ayo, ayo. mesti blek kebelet apa piye ta Pas. lek ngepasi kok suwi banget Diatung dewek-dewek ngono. apa Anu apa? Wae duit. wae duit kok diuncalne Eman. Ning arep jengglenge jengkang jengking. Iya. Lah wong anu men bareng kali niki sing Kelingan nabung. anakku nek tak tunggoni nang kebon kae. Kepripun? Ya jengkang jengking ngono kuwi. Oh, pas lagi mules iki apa? Betulin nak lagi nganu tak iya. Ya tak iya. Tak iya. Kembang kambing wae apa? Lah wong kana dongane penyung sing ngetut kana apa kana ngetut nyung sih? Lah kan Mas, iki golek janjian ngetut nang kono apa kono ngetut nyung Mas? Janjian, Mas janjian. KPA? Ngetutke lho, ngetutke dalange. Oh iya jelas ngetut darah sing bayar. Ora le jenggleng lho. Rimen. Le jenggleng manut dalange. Oh, manut dalange pripun Mas anu Mbak Limbok? Lah manut wayang kula niku nek wayang kula majleng ya sampean majleng. Oh, nggih. Nah, dadi sampean madhep kula. Cangike gaul mau kacamata. Nggih niki min 176. Wow, kowe ta bejat wis. Tempat-tempatna persis kowe malah degek. Ya. Yuk. Pacitan Sarwi Jana Pas. Wis mandeg. penak ya. Kepenak. Ugat-ugat kaya uler. Kepenak banget temenan. Semangat. Ya harus semangat. Nggih, kula begumun kali rombongan mriki Lah napa? Pak Seno. Keng napa? Tanggapan setiap malam tapi tetap semangat. Oh, nggih. Penayagan pesinden niku tetap semangat. Nggih. Ora ana sing turu. Ora ana sing ngantuk wis siji pelang sing ngantuk. Dereng. Dereng. Urung Lah niki mahir. kok masih asung-asung sinten? Asung-asung. Oh sing nonton sing ngantuk. Ya mung durung weruh wae. Iya. Mangga. Panas udan Panas udan. panas udan udan panas aling-aling Capek.
sowa capek gunung. Nah, kompak Bareng ya, kompak. nadyan maton sarta lanang inumane banyu bening dek jaman Ae. Sor. ya carene monggo yo yo sinande-ande pamundhutaning Pak Jarwo ya monggo Niki caping gunung. nggih Oh nggih. Sekarang bisa nyawa kenang desa Ayo tarik. Campur sari.
ketek barang ki ngopo? balung Balungnya ada ketek. balungnya ra ketek wah jan Balung. Mbak Ati niku li joget arep pamung setitik kaya ora niat tapi obah kabeh Apane sing obah kabeh? maksudnya anu Apa? mengana Apa? oh kuwi Joget. lah Jogetane beda karo kowe, Blek. lha keprimen Kowe joget nganang ngene ora berirama. Tapi Mbak Tati lajan meneng tapi berirama. Karo nembang karo krembut, krembut, krembut. apane sing kerembut kaya Jogete wudun lah awake, kerembut Iya lho. Joget kok kerembut sih. embuh Maksudnya kan krembut pas karo iramane. kayak batin orang ngerti kerembut Dangdut kena ya? Kok kerembut? Iki kerembut. Krembut, krembut. oh Tak mat-mat nah kaya gue kok. Iya. ya Ya. sor Karabis. oh ya asik ya Sampun. Iramane marai gembrobyos tenan. wah niki pertamane alon nemeng ngene terus wah sigrak banget Kompak. ya iya Nggih.